Patih Nirbita. Kula wonten pangandika ingkang dawuh Raden. Raden Seta Utara Wanasangka. Lonjong mimis payumu melar pingkus ambekan. Bleweran keringetmu. Oh iya, kepareng matur Raden. Kalenggan samangke boten nyono, boten ngira bilih. Negari ing Wirata kedatengan paramuka. Nitik saking aturipun telik sandi negari Wirata menika wadyabala saking negari Guwa Barong. Ingkang wanuh wani menantang dumateng negari Wirata mila saking menika. Bab menika dados kawuningan paduka Raden Seta Atmajendra ing Wirata. Ya. Dina samangka sametakna para wadyabala. Aja nganti kendho kepara dikencengi. Dibetengi negara Wirata. Merga dina samangku mung kari ngenteni baline buta mungkasi utuh Prabu Ndarawati kang bakal nggawa kabar tumrap para Pandhawa kang wis ngantu-antu rawuh Sang Duta Agung. Aja nganti katentreman lan kalahayan iki diobat-obat dening pakartine wong sing ora tanggung jawab. Aja nganti slendra rasane. Jagani para wadyabala saka negara Guwa Barong disingkirake aja nganti ganggu gawe marang katentremaning Praja Wirata. Rere sarada kawono ing ranut sing karasaning kuntin ingkang perang jaga kasto dening putra Piyanem Widakangka Jendra Yudhistira Putra kelas 3 SMKI Negeri Surakarta. Dosa ngungkuli sasama